Yo!
dhewe tanggapan ning Jetis. Jetis Josari. Memperingati pabrik anak. Oh, pabrik anak. Lah wong sakmene mbani penontone lanang wedok, anake sakmene mbani kuwi lho. Lho, beh, wong ngene iki wong perumahe. Wong kene wong sak keluarga ya anake 5. Anake 5. Sampai sakmene kabeh dijak kabeh. Oh, alah. Oh, iki mau termasuk murid-murid KSW Sanggar Solah Wetan. Iya, murid-e koyo ngene kabeh, Mbak. Aku tanggapan urung maine wis arep semaput, Dik. Lah nyapa? Dijake foto anake samboke. Wis tak omongi. Wis tak omongi sisan. Arep mboke, Mbak lek ngejak foto jenengan karo anake aja lali Mbah buyute dijak kabeh. Ben bot. Matur suwun. Terima kasih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhisik nyaur iki. Sing rada aja sing aja lumes ngono. Sopo to? Sing rada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawabe banter tak dongakne utange lunas. Oke. Sing jawabe banter dhewe tak dongakne panjang umure. Amin. Tambah rezekine. Amin. Sing ora gelem banter tak dongakne tambah anake. Wah, kuwi kulino manak kuwi. Manak kaya pedet ta kuwi. Iki mau sangat meriah sekali, Dik. Luar biasa. Acarane omonge ulang tahun KSW nggih. Ulang tahun 14 tahun nggih. Semoga tambah jaya, tambah rukun, tambah sukses ke depannya. Aja lali anake sing pengen belajar ganong, aru anake sing pengen belajar lato-lato. Dilebokne sanggar nyapa kowe iki kok jek lato-lato iki nyapa sing lagi viral lho edek-edek-edek-edek lho lha nyapa jek lato-lato iki sanggar seni sanggar seni ora sanggar lato-lato sing hei model koyo anu ndok asin dit lek aja lali lek boe pengen bocah berbudaya pinter joget terjoget pinter jadel pinter tari-tarian opo ae dilebokne warok ya iso ngreok riso heeh gawe bakso dilebone ngapa jok dodol bakso dilebone KSW komunitas sanggar seni Solah Wetan selamat ulang tahun buat Solah Wetan semoga kedepannya menjadi yang lebih baik nggih lebih banyak banyak deh murite aku sing terkesima karo sitok dek apa sing tukang syuting dek ndi jenenge Putut Tralala go tukang layak ora tahu cedok ya. Bodoh. Lah tak saiki dadi tukang syuting. Tukang syuting opo? Lah omahe dhek iki anu aku teplok 2023 2022 sampai 2023 aku arep diet mangan pisan. Mangane titik. Mangane putra trulala titik tapi ben pitu ya padha ae tut. Lemu kowe. Nggih, matur suwun kagem masyarakat masyarakat Josari. Josari Jetis lan sedaya mawon sing mlumpuk Bolorok lan niku Mbak jenang sapa niku ngarepe arep pendangi Mbak Sutri bakul dawet. Oi. Ponel. Nggih. Lah kuwi dan alhamdulillah ada dihadiri juga mantan jadil. Soko Malaysia ya nek ya sapa? Kuwi Upin. Upin. Oke, oh ya ya jadil. Dihadiri oleh Mbak Malang Kiti Bian Jadil saiki sik leren leren kok diluntukan Jadil meh dan dihadiri dik apa dihadiri dik apa Ayah Geraldine dik apa Ayah Geraldine Anya Geraldine dik iki lho dik iki lho dik ya iki lho dik iki lho alah alah sapa iki kembang desa ku ya jenenge sapa Markona ya bumu maaf di bumu di buke bae di buke di Nggih. Iki buke nang Hong Kong ora. Yo, dilanjut sih. Dilanjut sih. KSW juga mengundang bintang tamu yang sangat cantik Bahenol. Bahenol berciri khas jadilan soleh, gemulai tapi mencari tanduk. Apa dia? Itu. Oke, nanti